kan kepinteran oleh ngibur kita bes seneng kok dene wong iso seneng enak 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 kuwi oplat iki iki seneng ku paling enak dene nggon aku ya kuwi co Marco we mama ning kono yo iki iso ucul aku yo iya rempong bubar ora kalau didongkas poso eh iya bayarnya ngei instruksi neng warga urup ya aduh oh bawa itu neng diman jadi bayan yo penak bengkok itu sak cuwil pak belesin lo ya di HP gue oh iya Bayan, Bayan lagi. Sopoi. Mbak Kakung. Halo? Pak Bayan? Halo? Ya Pak? Neng di Pak? Neng Rio niki. Kowe iso nang omahku sedhit ora? Saged lah sak niki. Oi, penting iki. Rene silit ya. Oh, Jin. Tak tunggu ning omah. Selak lunga aku. Oke, siap. OTW, Pak. Ya. Tuk tubip. Akhirnya tuh telepon kok ning lurah iki mesti babakan gede. Nek radang gak kira kok yuk ora sido dikeke aku duwite. Alah, kontake Keri. Alah kok yo angel menung sendal ati kowe kok. Wah, Mark cek ngoyak ora kae. Waduh. Wah, Suraya tapi cek nang kono. Eh, iso ngucul to Marco ya, Mang. Ana le party waduh. Piye iki aku? Wedi aku. Ayo. Ini yang ngedak rene. Lho kan ya, Dek? Kamu gede nih kalau babi ini paling banter mentok kok. Alah, babi-babi ya cik mbak sayang lo. Ya aku sih tetap sayang tadi biar pun kue kayak babi. Sayang sih ya dek cim sih. Wah, gur mipi tuh jeblan nih. Oh alah, tak kira temana terus. Tak kira temana kayak mau sitting. Wah, jeblan gur mipi ya. Bisa apa-apa lah. Mengenang zaman-zaman dek nome. Hehehe, nyenang kita. Sepi men. Ora ge, age klutik iki. Pak. Pak Lur. Pak Lur. Weh, ya Pak. Ya. Wes, kene-kene, dikene. Nggih, ngene, Pak. Kene ra apa-apa. Cepet men to, Pak. Cepet piye? Teko-teko ora. Kon lebih mah kon lesok mulai kiri wopi kursi rantu ini kan mbak malah geremeng ya jadi ini lo yang maksud punya lo ikwe kok orang kerasa tuh rong dino kasih syarat kerasa lah terus kan ngopo pak piye tuh
biasanya nek tahun-tahun wingi kan mesti kowe ngandani karo wong-wong kuwi. Bilang goro, bukan ngresik-ngresik masjid. Terus cah TPA-TPA kuwi bukan gowo keliling-keliling desa kae markaban ya Ramadan. Lah iki mbok lakoni burung. Oh iya. Elong dino gak poso ya. Ah, sing mbok eling-elingi apa kakan bruto kowe. Lagi ono duit ora. Loh, kayak masalah duit pangga. Lah rencanamu apa aslinya? Tahun ini? Rencanane yo paling budi-budi sing ora nek gawean kae engko takon melu keliling supaya ini yo men rame di sone awak dhewe. Rek wis tau. Kayak masalah budi-budi. Nek rencanaku ben beda karo tahun-tahun ini. Mbok dhewe-dhewe iki takon saben dina nganggo klambi putih. Jadi selama poso iki saben dina nganggo klambi putih. Hah? Full ngono iki Mas. Yo no, ben metok bersih. Tuh. Terus neh, apa ibumu neh? Sing lanang nggo sarung. Wis tau iki. Sarung ngono iki. Ngene wae. Sing lanang takon ora usah nganggo sarung. Nganggu tape wong itu. Waduh. Ben beda. Idemu lho kaya tahun-tahun wingi terus. Yo masuk, Pak. Waduh, malah kok kena cangkemku. Wis ngene ya? Pi. Pokoke aku wis percaya karo kowe, intine. Intine opoe arep menyambut Ramadan iki. Ora usah ditung, Pak. Kula pun. Iki salah iki yo ditebaran blonjo barang. Sing penting garapan kabeh, kowe ngomong karo masyarakat. Pokoknya kon poso kabeh, kon ngresik masjid dan lain sebagainya. Paham toh? Wah, paham. Siap kula nek masalah iki. Nah, masalah duit kok sange. Oh, tanganmu yo. Lho. Orang ora. Ki gak kleru, Pak. Oh, kleru iki. Iki lho tuku bumbon lho. Aku karo bayan lho, los. Yo jiro lu. Padmo yo. Kowe kurang jalur neh. Wis oke wing, kok kurang jaluk neh. Oh nggih, mak. Ayo lah gege mangkat. Matur suwun, Pak. Dino iki udah mumpung lho, sesuk wis ayak anu lho. Oh nggih, kula tak. Pamrih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bayan iki sregepe kok ngono. Ning panggah duwe e urusane. Hah. Ya. Ning kelem aku. Yo, sembrante ayah. Malah piye to, Bur? Bojo minggat marko metu saka sarange. Piye iki? Ayo, gek ndang mlayu. Ayo. Wes, wes. Alah-alah iki. Piye to karep yen ado mlaku kok ora do inget-inget iki. Oh, yo arep tidak. Lah nggih, Pak. Pak Bayan, kayak budi nih Pak. Jojo harus subur. Enggak. Joko kan di mereka do pelayon ya. Biasa Pak, tanam ya ini. Kiki ucuku berminggat tak. Pak lemah Jojo ya. Diambung, diambung sih. Diambung itu. Iya Pak. Sehat gak Pak? Sehat. Lagi macam ini acara apa kok do pelayon? Nah ini Jojo ya Marco anaknya Pak Depardi nih. Matoi Pak. Marco, kok sing gendeng kuwi lho. Oh, bocah edan kuwi. Oh, pamo papa. Lah kok iso metu mau kuwi piye? Lah mboten ngertos aku iki. Subur niku aku terus lho. Enggak. Kuwi kuwi mau kira ada seneng kabeh to apa? Kok seneng mripun ae ben bojoku lunga minggal Pak. Lah entuk rezeki lho malah. Oh, kok malah tambah. Wes, aku nangis terus. Bojo minggal di piye iki? Ana solusi ra, Pak? Ana. Oh. Lah lor kono kae nek rondo anyar. Wah, habis. Tua. Tua. Tua no, Pak. Tapi sih ora apa-apa kan sugih duit akeh. Tua mlurut terus kok. Iya, cek kanggo nek rondo ya iya. Wong ambekane iki. Lah niku kan mujud jenengan. Aku mae nggone Pak Lurah. Nggih, nggih. Diamanai kon ngandani wargane. Oh, iya. Wong dinone kan arep bodho iki. Oh, poso. Oh, iya iya. Oh, nggih, nggih. Wong dino poso. Nganti lali iki. Iya, iki lali dino ngantan bodho. Cak-cakan terus kuwi lho masalahe. Iki pripun terusan? Njenengan. Aku mau jane iki arep golek warga. Nggih, nggih. Arep takon lapor ning RT-ne dhewe-dhewe.
Lagi kok malah kepetuan kowe ning kene sisan tak kandhani. Oh nggih nggih, Pak. Rasa do sedes-sedes. Lah pripun iki mengke wong niki kula diucak-ucak Marco kalih Joyo niki kok pripun iki mayu ning ndi bocah? Ning wit sawone. Sing ngoyak diem mriku kok. Nggih. Gampang kok tak urusane bocah.